Aisyah njaluk makan, saya tak godhog iki. Kok gasnya mati ra iso? Jal tak cek sik iki gase. Jebule gase entek, pantes kok ra iso. Untung aku nang omah nyetok gas, dadi ora bingung-bingung loro gas. Wah, aku nek kon masang dhewe iki ora wani ya. Iki kudu aku njaluk tulung Pak Su iki. Jajal tak undangi sik. Pak Su, aku njaluk tulung pasangke gas. Aku wedi nek kon masang dhewe. Oh, potong gegeri ono apa? Iku lho tak kon masangke gas. Aku ki wedi. Kok nek koyo ning berita-berita kaya lho mbledek ngono. Celak-celuk ngerti nunggu ning ngarep aku lagi sibuk. Masang gas ngene iki ora iso. Yo aja ngomong ngono. Yo njaluk tulung ah. Ngomongnya yo carane aja koyo ngono. Pak, njaluk tulung pasake gas. Aku ora iso. Aja ngomong nek ono tekan nganu mledus-mledus barang yo rasa ngono. What? Oh, padha karo kowe iki nganuni aku ngono kuwi lho. Omongan iki sing genah, karo masang gas iki yo ngakoni sing genah. Ngono lho, karo masang gas ngono Pak pasangke gas. Ya wis sepurane. Ya wis Pak Dang pasangke aku tak gawe ke makanan anake cepet Dang. Yo tak pasang iki lho. Wis tak pasang ini proses pemasangan. Sabar sithik. Masang ini. Ora iso yo wedok kudu iso. Wis bar rampung karek uripno. Wow.